Wilujeng dalu, Mbah. Oh. Ceklek esik to. Wah. Nah. Huh? Walik po? Ya kagem iki Ibu Waranggono. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Yu cangik nggih. Nggih. Seger kewarasan. Seger bagas waras. Amin. Jenengan sehat to, Mbak? Sehat? Alhamdulillah sehat. Oh, nggih. Mugi-mugi warga iki nggih sehat sedaya. Amin. Nggih. Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Jan kompak sehat-sehat kabeh niki. Nggih. Nggih. Pripun niki? Nah, iki ndagel kean. Nun. Nggih ngaturaken mangayu bagya wontenipun Marsi Dusun. Ndagel mengke. Nggih. Nggih pokoke mangayu bagya nderek remen sanget lan ndedonga sak sampunipun Merti Dusun utawi rasulan warga mriki sedaya manggih bagya mulya, sehat sedaya, rejeki lancar barokahi. Amin. Amin. Seru kowe kene nggo namu. Amin. Karang ya dibayar. Lah, mane. Nih ya kok dipotongke. Ya ora. Mboten nggih. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Kalih Mbak Elisa? Nggih, niki rak wonten pundi Ngelo. Ngelorejo. Ngelorejo, Ngelo Kidul nek riko Ngelo Ler. Nggih. Nggih. Ngelo Ler. Ngelorejo. Ngelorejo Kidul niki. Kidul. Nggih, riko Ngelo Ler. Nggih. Ngeloler. Tegese ngelolor ngoten lho. Oh, ora kok ngeloler. Wah, udat-udut wae. Aku ki diparingi panitia kok nek ora tak udut. Ya saka kuwi direjeki disyukuri. Nggih. Aku agak ketemu pisan. Nggih, pertama niki, Mbak. Laris sampean jenengan. Walah nggih. Sing Wah, penting delok cukup. malah wah jenengan bakal populer. Lah niku anggere wonten niku mesti terus juara sampean. Lah niku wahyune niku kok. Nggih. Nggih. Panas ora kuat kanggonan pulung. Nggih. Sampun. Niki di streaming soalnya. Anjing, nggih. Tegese wonten ngandhap wonten lho. Nggih. Wedi banget. Nggih, ayo. Nggih nika. Monggo. Kula niku ajeng dagel nggih bingung. Lan pun. Lah wong niki dukuhe mun dagelan kok ngundang. Nggih. Anu Pak Duko Santo to? Lah nggih. Wah niku ya populer kaya martabak puno. Nggih. Martabak. Nggih populer. Napa meneh nek dadi anu apa? Minak jinggo. Wah, apik banget. Ah niku apike bindenge nggih. Oh, bindenge. Nggih minak jinggo sing bindeng. Ah. Esuk aku dipopulerke ya. Heeh. Adem ayem nek rau nggih. Ah. Wat mergo nggonku bar kebanjiran. Nggih, menika, Mbak. Wayahe jenengan. Oh, Oh, kajenge ngancani lho, Mbak. wayah kok ngene iki kok tak pongkapangku wae. Wah. Ayo gemati karo putuku. Oh, lah nggih jenenge piyai sepuh kalih putu nggih kedah gemati. Kene, Nduk. Yang jaluk lagu apa disepot ngono lho. Oh, jaluk disepot. Jaluk disemprot to. Kuwi disepot nganggo. Jaluk diseporti. Diseporti. Yo, monggo spot musik. Yeay. Elisa.
dawa. Iya. Nek aku lihat kebunku wong cetha indah. Oh, iso macul kok ya. Aku Loh, kok aku iso macul. ya kudu iso. Ya ora, nek wong wedok ki mau macul. Nek ya ora ya. Apa sapa mau ngomong dipacul? Dipacul. Ya iso nandur. Nandur ta Oh, bene. nek aku nyirami. Oh, sing lanang ki nyirami. Nek gelem. Mah, nek nggo namu nyirami kira-kira sepiro ya mu? Ayo sacukupe kok. Nggih, kabaken ngaturaken wilujeng dalu, sugeng dalu. Mas dalang Mas Gilang. Iya. Dalang iki mung klecam, klecemu, klempas, klempus ngono ya dalang. Lah ya iki. kudu murah senyum kok ya. Dalang ki ciri khasé nek wis kondang ki udat-udut, heeh. Ha ya. Iki OTW kondang. Lah iya. Amin. Dereng kondang. Aduh. Amin. Nah, tenang nek wis ana sebelahmu kiwa iki kayak ketoke OTW kondang Wis bakal tenang, dadi. ah, iya. Tenangno pikirmu. Aku ya melu ndonga ning aja lali rowi yoga. Nah. Oh, mboten nek niku. Wah, ngre lali melu aku. Wah, kapan le moyang? Mancing. Tak kira. Kira nek mayang. Ya, kuwi sesere kiwa kuwi karo burine kuwi. Ayo kalau kok kompak. Burine sing gender iku lho. Lah kuwi ya pindahan ta kuwi. Mane lak bojone Oriza kuwi. Kaya Freddy, persis kaya bojone Oriza. Freddy saiki iso gender ya, maju kan. Biasane nglepo. Tandur. Bojone Alisa kuwi. Oriza kuwi lho bojone Oriza biasane tandur nglepo saiki iso gender. Kok ngono esuk-esuke dilepo kowe. Nek seneng ya sak kompak kene dusun. Ya seneng kabeh sempak madhep kene ya. Apa? Apa mau? Sempak. Kok sempak iki apa? Kompak tok kurang, Mbah. Tambahi sem. Sem. Semangat. Kompak. Semangat kompak. Tambahi meneh teles. Sempak teles. Apa telese? Semangat kompak anti males. Wah. Aku dadi deg-degan ya. Balik duwe. Soale nganggo. Nggih menika luar Ora. biasa. Dipun dawuh priye to, Mbah? Sok teles po. Nyok ra krasa Nduk. Jan kudu teles, kudu anti males. Ya iya aku semangat kok. Ijan. Ijan. Nggih, Mbah niki dipun dawuhi gele Pak Duka, Pak Santo. Pak Lurah, Pak Widodo. Pak Lurah, Pak Widodo. Pak Harno anggota DPD Pak Harno pimpinan nggih DPRD kawuh. hasil lenggah. Nggih matur sembah nuwun nggih pun foto ping 12. Putrane ya Nggih, putrane Pak nggih Soeharno ki konten. ya anu ya dewan. Ya Dewan to. Dewan. Komen angger HP-ne iPhone ngono aku wis jan langsung Oh, melirik wes. aku. Nek gelem wis duwe jodoh rong ya. Kuwi mah lho Ning anake nggon- Pak Harno. Ya mbok jodone nek nggonmu HP-ne kok glundung. Nggih, niki wong pon pinten dinten nggih sekawan napa gangsal dinten acara rasulan iki wong diceritani kalih Satu minggu. Wah, enten pengajian. Pengaosan wonten acara napa drama Kedok dagelan Mataram. Dagelan. Sing cetok kirap wonten mboten, Mas? Kirap. Dagelan Mataram. Kirap ki biasane gunungan lah, Lah. bar kirap. Gunungan kuwi biasane nek biyen ki saka hasil bumi nek biyen ki. Oh ngono. Acara. Gunungan kuwi diangkut wong akeh ya Mbah ya. Ya karek Gunungan kuwi. karek gunungane. Lah kan diarak-arak wong Nek akeh. gunungane kur kowe kuwi ya wong loro wae. Oh iya, nek wi ya beda wi woh-wohan hasil desa. Ah, iya. Dadi sing didongakake ya pokoke tetuan iso apik. Apik. Iki malah entuk bibit saka Dinas Kementerian barang. Napa nggih? Kuwi yo Apa bebek lingkungan bibit to? hidup kuwi bibit warna-warna Warna-warna. tumbuhan-tumbuhan kuwi. Oh, matur Kuwi sembah nuwun. mergo Pak Lurah yo channel akeh banget. kok. Channele Pak Widodo. Linge iki ngendi-endi ana. Oh. Dadi tenang wae. Berarti Pak Lurah kuwi ya wong wis linge akeh tur ya nganu nggih piyayinipun mesti budaya sangit nggih. Ya budaya. Sanget kok Nggih. sangit. Men. Wong
padu kowe wae iso apa-apa, nyanyi iso, iso. dagel iso, Dagel joget iso. iso, nembang apa-apa iso, budaya. Apa meneh Pak Lurah, Pak Widodo. Wah, iso yo. Oh iya. Iso sare paling. Mbok menawi mengke Nggih, gelem nembang-nembang. Nggih napa Wong Pak suarane Dewan. males. Pak Dewan. Pak Dewan nggih. Yo kabeh kudu dewan karo masyarakat kudu bersatu sa. Nggih, bener, matur Dadi nuwun. nglebokke proposal brange nek tanpa ana pendampinge yo angel. Nggih susah. Oh nggih. Susah. Ning aku matur nuwun niki saged kelampahan Nggih. menika rasulanipun. Panjenengan pun ping pinten Mas Gilang anu dalang wonten mriki? Mriki niki pertama kula. Oh pertama nggih, tahun kala wingi dereng. Kalau wingi Pun. dalange beda. Oh benten. Sing ketone Niki pun pertama. 5 titik sementara niki nggih. Oh nggih. 5 titik nggih. 5 titik ngendi? Apa, Mbak? Wah, gak malah titike dibusak ro pitik emang. Ale nitik nang lemah. Nggih, calone akeh. Pun dijaga kesetane nggih. Nah, nggih. Udute dikurangi. Lah niki kula longi mboko siji pun. Ha nggih. Nggih. Ayo kula obongi mboko siji men kelong. Ning nggih mawane ditinggal nggih. Nah, Nggih. mawane ditinggal. Nggih ndak awune katut. Pengrawite Nyelomot. Pak Sehat-sehat. Gilang niku nggih Sehat-sehat. mboten main-main. Ora ana lekuru. Ora ana sing kuru. Iya. Ayo lemu kabeh iki. Lemu kabeh. Lemu kabeh to, Mbak? Le ngendang paling Wow. kuru dhewe. Niku 1,5 kental. Oh, mula kok ingkung semono entek dhewe. Ayam kampung Ayame modelan. Iya. Ya paring disungsong paring pangelipur menika mbok menawa wonten pamundutan. Dereng wonten pamundutan. Mboten menika. wonten. Berarti Pak Widodo pundi nggih? Mbok menawi Pak Widodo saged Nggih. anu request nek mboten request nggih nyawer ketang 2000. Oh, nggih. Ayo to Pak, mriki Pak. Ngajeng. Heeh. Hah? Apa, Pak? Nembang. Nek mboten nggih Mboten. caos pangandikan menapa kagem masyarakat. Sinten sik demen, remen. Aja dipaksa sa. Pak Harno. Pak Arno wae. Ah. Ayo Pak Harno. Monggo. Mboten nyanyi, Pak, sik penting pengko dompete mriki. Lho, Pak. Iki, Pak. Njok dite Pak kaya limbuke wingi. Sa, ra pareng, Pak. Awake dhewe iki iso nglipur wis. Samareng. Mboten pareng. Wow, glo. Lah niku lho ya ampun Pak Harno, niki ki karepe Luar mboten biasa. ngaten niku. Pengen budaya ngregengke swasana malah. Ya sak omah dadi rikuh aku. Lah piye to Mbah? Kaya ditampani nek riku. Ora genep sak yuta ya. Boleh jaluk tando. Ah tanggo nyicil BRI Sobat BRI ta. Pak Harno ngersake Matur suwun, napa? Pak Harno. Ngersake lagu Kan napa? podang kuning. Podang kuning napa? Napa? Apa podang emas? Suka apa? Oh ya, siap. Podang emas. Napa? ah. Podang kuning we 500 yo. Ya, iya. Jane wong lomo itu lho. Endi kowe iki mau apa piye? Nyangko dulu ini arung nyanyi rong di DP iki Iya, ndang iya. lunas ya aku susah no. Nih. Nah, iki ben mana kuwi disimpen ke ngendi ya Mbah HP? Ya tak simpen kowe. Kene. Kene neng bank ora ana Ngendi bungane. sing kira-kira mana iki ketoke iki Sapa? kene nggone Maris. Kene sik oh, Aman ya. marisake. Aman kok men, biang remi ra. Pengrawite impor saka Solo barang kanan. Jumeneng. Ha iki pengrawite adik kelasé sampean nggih, Mbak? Lah nggih to niki jan ampuh-ampuh sedaya. Mbok kan adik kelasmu. Nggih. Juragan bebek nggih wonten. Nek Pak Suwarno kuwi nek Pak Suwarno kuwi Nggih. biyen murite bagus sing ngarso Susilo. Oh napa nggih? Wah tekonono, nggih to, Pak? Oh, berarti sok ngetapruk niku. Nen? Sok ngetapruk iku. Ha iya. Oh, Ngetoprak kok. Kene. Dicoba ya. Ngedapur. Ayo ke Mas Susilo biyen murite. Oh, nggih. Dadi tuaku ro kono. Oh, ya yo wis rasa mau jelaske reti aku nek kowe tuwa, Mbah. Lho nek ra elek aku. Tur dedet kuwi, Mbah. Aku nek bagus mah ra iso golek duit desa. Sing penting gleleng ya, Mbak. Gleleng lho piye sih.
kaya remaja. Iyalah. Gayane. Iki mergo asam urat ya. Tak kira. Nggih. Maka Nadyan wujud mung peksi. Suarane kok. Ya Allah. Piyayi Sulawesi kok iso nembang apike koyo ngono, Mbah? Ah iki Ya saged. belajar. Oh iya. Soale pernapasane apik. Oh, pernapasan. Saka Sulawesi rene iki rak renang nganggo debok. Cek. Tapi tetep suaraku kalah karo ning kene iki ana sing luwih ampus kok suaraku. Oh. Sapa, Mbak? Mr. Gadono. Wah, iya. Niku saya ning Rumah aku yo ning ndi ana. Engko gak kowe iki mata pita. Niku jan saya ning Sae suasana. makan ning ndi ana. Ajeng dicobi mboten suarane. Iki Nggih, saya mboten napa, nggih. angel lho niki nemokne wiyaga suarane jan arum. Arum. Cobi Pak Katno. Engko tambah kae Bakai wis selawe. 10.000. Wis suwe banget. Ayo. Kancara Sunda. Kancara Sunda. Oh, ngantel ora. Ya, saya napa saya Pak Bu? Ya. Ayo apik. Mula nang ndi dinggo. Sae. Wis muga. Cah laris e, Pak. Laris ya pedake. Dijaga suarane ya. Tambahi Pak, sak lare Pak. Sak larik dadi 50. Ayo. Goleki sapa kono? Wah. Nek dua rarum nek cilik apa ya? Gandem. Gandem. Ha iki nek wedok wis tak lamar kok tak. Wah, Cara wedoke ya. Suara kok kaya ngono. Wis mula bojone lunga wae to. Disuarani terus. Sing sebelah wis anyep tangane. Eh? Ah wis ngene-ngene iki. Kok nek aku digilir piye ngono. Tapi aku nek digilir piye iki. Ya digilir. Ra apa. Mas apa ini aku belum kenal. Mas Ferdinand. Ferdinand. Ayo kaya ngapa sak larik wae 10.000. Ibu bunga. ibu bunga. Wah beneran iki. Bunga ing atiku. Wow, pengironge 11 11 ora ono bedane kok teman. sing maraya apik iki rambute. Sing bonang lagi live TikTok ra. Oh. Wis viral ya. Viral loh. Ora apa-apa, sing penting ora bigo live. Nyanding bisa dadi tambah Esok awan Wango awis ora krasa keluyuran anggul sing tak sayang mubeng miterang goleki
tak suwun mbok aja ngece bodang kuning kang gawe pikirku kome syarat tak sawan baton manise ibu bunga yen ngati nyanding Ngangge mandek, Mbah. Ora bakal atiku berkilang liyan yen si bodang andutut ati kekanan ora mandatiku sang sayang Suharno ingkang mundhut podang kuning tapi nek podang kuning 500 kok kemurahan. Weh. Dimbui gitu maksudnya kalau ada tanduk-tanduk apa. Sekarang podangnya wis ra iso ngendrok kok ya. Podang disyukuri sa. Iya. Awake dhewe seniman ke aja mikirke duit. Enggak. Ben dipikir Pak Arno wae. Kari nampani. Iki esuk ngetutke pirang titik lho sawake dhewe karo Pak Suharno. Pinten titik to? Heeh. Pun di mawon. Niku jenengan sik 5 lah kula dijak mboten. Tak jak. Tenane. Wah, tenan. Pak tanggal pinten kula bunder saniki lah. Tanggal pinten? Tanggal piro wae? Akone kon ngotraki aja bunder. Selok ras loro ngene iki. Oh, lha kok apa-apa tok caki kok sah. Iya aku yang ngelepo ya. Lah iya. Jen iki ngaturaken malih
niki mbok menawi ibu-ibu wonten pamundutan niki gratis mawon mboten sah kok anu rogo-rogo napa mboten sah. Mboten sah repot-repot. Mboten sah repot-repot niku pun dipikir Pak Harno niku pun aman. Napa Pak Lurah? Menawi Pak Lurah ngersake Menawi Pak Lurah napa. Niki saene caping gunung gek sinden sakmen iki karo perkenalan ya. Yang sekalian wong ya sinden ayu-ayu dijejer-jejer nek enggak kenal maka tak sayang eman-eman. Pokoke nggo Mbah Siono ki pokoke disugoto waranggana sik muda-muda. Nggih ben semangat Mas, wis sepuh ki nek ora weruh sing jes-jes ora sipit. Kaya nglangut kan. Nglangut. Mbah milih sing pundi nek jenengan ayo. Wis ndi kena waton oman. Ketok nyedaki sing sebelah kono milih sing senior dhewe. Hah? Milih sing senior dhewe. Ha iya. Sing saangkatan ya. Nah, tuwa ki ada tuh. Lha iki kancaku jek ki mbiyen. Adik iki aku ki adike kelas kene. Oh, adik kelas Oh, malahan. iya. Kok nom ibu malahan. Heh? Kok nom ibu malahan karo jenengan. Ah, karang aku ki gebrongot kok. Saking mriki nggih. Ayo. Mbak Kris ya. Kenalin dulu. Ah, Mbak Yuku Kris ya. Kenalin dulu. Namanya siapa? Wilujeng Dalu. Oh, namanya Wilujeng Dalu. Wilujeng Dalu kok. Derek pitepangan. Nggih. Nami kula Yuni. Yuni saking pundi Yuni? Pakem. Pakem. Ketoke mbiyen duduk Pakem iki wis pindah Pakem ya. Berarti kamu udah dimiliki orang sekarang. Oh, rumian sak ngertiku kok Temanggung ya Yuni ya. Nggih, Yuni pindah Pakem saiki. Udah nikah. Sampun. Duh ya, sorry bro, sing do jomblo belum ya. Pakeme pundi pakeme? Pakeme. Pakeme pundi? Kalih Pakeme omah pun Turgo gede. Turgo Gede. karo RS Gracia. Hah, Nggih lingkungan niku. hah kono kuwi. Kok jenengan apal to, Mas? Ayo. Lah alumni to Mbak dhewe. Oh, ya bareng aku kowe mbiyen. Wong tentore jenengan kok. Obat. Mbak Yuni saking pagi. Nggih, ayo coba satu larik. Saben bengi. Saben bengi. Sek kesepakatan. Iki ajeng dijenggleng mboten? Jenggleng. Nek dijenggleng simbah kuat mboten kinten-kinten. Ayo sak kuwate waton gajluk. Ya, nggih lah sing penting niku lah. Ora ketang meng gabeke ya ora apa-apa, Mbak. Opah. Samleke ngono. Ayo Yun. Bang Suli malih niki. Terus. Ya dibaleni Mbak urung adoh kok. Saben bengi nyawang. Ya wangun ngono isian kok. Isih. Sing gagah kok. Iya. Aku lakon kok. Nah ning sesuk katoke ya aja katok training tulisan SMP negeri Imogiri lah isin lah. Ngawur. Ah, sesuk ganti Katok apa olahraga. sing apik. Iki kudu katok training sa. Iki cap kunci ya. Magandung. Rangkepan kaose tulisannya Ajinomoto. Harus segitiga. Ya jejere. Jajare. Sini namanya Mbak. Nggih, selamat malam. Lah Wah, ya. Salah. Bukan orang Jawa ya. Oh, weruh bis Jakarta liwat kok njut Orang- bahasa Indonesia. Panturanan kok. Orang endi sih? Dari mana? Saya dari Kediri. Oh, dari Kediri. Alah Kediri wes, saya dari Kediri yo Jawa. Lah tapi kan Indonesia. Iya, Jawa Timur. Dari Jawa Timur. Jawa Timur. Iya, Jawa Timur juga pakai bahasa Jawa. Jawa sama Indonesia. Iya, ya udah begini. Aduh, itu gimana sih? Gimana sih? Nyanyi. Aduh. Kecil-kecil meni. Ya ampun, bintang tamunya teng gedabik. Iya. Ini yang bibit-bibit. Bintang tamunya kok kuas. Ayo siapa?
Nggih, nderek pitepangan kula Bella. Oh, Mila. Iya. Dari Kediri. Bella. Bella. Bella itu anak jaran. Belum. Belum kuwi. Belum. Bella. Oh, beto Itu lah. belum. Bukan Mama. Bella. Lah anak jaran. Ya, Itu ya. anak Jirin. Ayo mingkal sampean. Bella panjangnya siapa? Apa? Bella Nadinda. Oh. Bella Nadinda saking Kediri. Kediri. Aduh saka Jawa Timur. Jawa Timur. Coba kaya ngapa suarane Bella? Bella. Yo. Yen memajang. Yen memajang. Ayo. Gak usah nyontoni ya Bella adoh-adoh saka Kediri biasane piyayine iki pinter-pinter nyuwara. Oh, iso ngatur swara. Nah, coba nyuarani bojone kulina ya. Yen memajang mong karo janon kuning. Sabar Mbah, disinteni jenglengane terus. Aduh, sembrono lu. Makane mau aja ngece wiyaga-wiyaga. Ah, lah kepiye? Aku telat sih. Presake ya? Kaya SpongeBob suarane. Telat kok dipresak. Nek Eh. wedok ngono. Ayo ki jejere sapa jenengane? Nggih, kula Nadila, Mbak. Saking Mbak. pundi? Kula saking Tulungagung, Jawa Timur. Oh, Jawa Lintas Timur, provinsi. Lintas provinsi lho. Sinjane Mas Gali ki aduh-aduh tenan. Aduh, lek gek le mbayari pira ya bensine we ora ku. Ojo. Kowe sembrono mbayari piro. Hebat. Swidak ki 3 dina. Telung dino. Oh, dalange kertuk 4-5 kan. Mbak Dila. Mbak Bila. Ini udah nikah apa belum? Belum. Wah, lah kok Kayak ketularan kepisan. belum. Belum. Belum menikah. Umur berapa sekarang? 23. Oh ya sih. Iki. Waduh sing lemu tuh degek. Sing kendang kuwi kaya iya ae. Upama kamu dapat bojo sini gitu mau enggak? Pripun? Kalau kamu entuk bojo sini gitu mau enggak? Nggih, purun. Kula pundi-pundi mawon purun, Mbak. Ya, pundi-pundi mau. Nek kaya iki saka Bali iki ketut iki. Sanggere duwite akeh ya kan. Oh, Oke, tenang bae. tenang. Apa meneh nek besar? Lah nek mengkon ngarit le aku wegah. Bukake dompet Balus. lho. Wes langsung jupoke Iya. dompet lho. Andel kaki bang plecet sih kok. Wah, gedite kandel emang pengen aku. Ah. Aku ra binen wae. Ayo tes, aku nggo tes. Iya, Mbak Ayo, Bila. kaya coba Dila seperti apa? Bila. Satu. Kebang wae weton gunung Oh, piye, Mbah? Marem. Nek karo aku marem to. Marem. Karo Kaya aku sempat. kaya bandem bos gajluk. Iya. Jeleng. Jeleng. Ki jejere lho. Wah, duwe dekik barang. Kaya cantik-cantik. Cantik. Ya iya. Dekek kok 15 ki kepiye? jenenge jeglongan nek Mau jeglong. Dekek kok kon batu. Ning manis tenan lho. Iki sapa jenenge? Durung kenalake kok, Mbak. Naminipun Sinten Mbak sinten? naminipun? nami kula Marisa. Oh, kula Marimas. Sedulur berarti kali kula. Dulur. Wangun kuwi wis oren. Marimas jeruk. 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 Mari Mas rasa. Kates. Mari Mas ora sakates.
Apa mau diseruput? Mbak Marisa saking pundi? Saking Pleret Bantul. Oh, ya. Lorku Tonggo to, Mbah? Tonggo. Tonggoku. Emoji Rai. Emoji Rai. Kula Pleret. Pleret. Yo palet. Ah mau dili. Terus saya single napa pun kagungan Wah, kula? nek wis dobel. Tesih single lho. Oh, single. Ora rabi yo. Anak ngono ayo. Ngapa? Single. Wah. Badminton. Ayo Mbak Cobi, yang apa? Mak Marisa. Mbak Marisa. Emoji Ray. Iya. Pa. 啊，啥？我上次是什么意思？啥？你别走啊。哟哟，啥？哎。 Kok beda karo mbahmu Putri ya? Rada keprucut ya Mbah. Sorry ya Mbah. Tak apa-apa gua. kaget Pak. Tak nggo mengko. Enak to Mbah, beda lho nek entul tepok wong ayu kan enak to. Heeh. Mengkut ya. Dibungkus ra. Plastiki. Diplastiki gawa mulai. Wis tak sak kok sah. Lah iki jejere iki ya cantik. Ki artis ibu kota iki. Oh nek iki ibu kota. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beda kan kalau artis ibu kota itu kan. Boleh dikenalkan Pak nama Iya. Anda asalnya? Siapa namanya? Nama saya Endah Wasita. Oh ya. Endah Waskita. Wasita orang Oh Angkoka. Wasita. Jawa ya Jawa. Ya sorry. Dari mana asalnya Mbak? Dari Sleman. Oh Sleman. Sleman endi? Minggir. Oh Oh. kurang orang tengah orang. Ya minggir. Ronaldo ndak cemplung. Tapi Mbak Endah Wasita. Ayo Mbak Endah. Panas apa to ya? Mengko ya ini njaluk panas. Kok jojok wae dipikir. Lah ya ki lho wis do tak. Panas. Niki ajeng nyuwun parikan boten. Ah nggih. Urut nyiji-nyiji. Parian kagem Iya. Ngelurejo. Saka sapa ya? Wis geng. Ke siapa ya? Dari sini. Dari siapa? Nderek Pak Dalang. Nah, dari sini. Oh, dari sini. Mbak Siap Zin. burung. Ya entek engko tak joki aja semen. Ngelurejo, dusune Ngelurejo. Ngelorejo. Mas Tejo, tuku degan, Ngelorejo, mugi lumintu ing Karaharjan. Amin. Ben aku ora kentekan. Mbak Siono siap-siap lho, engko. Aku barang. Ah iya no. Gonge. Anang yojo. Ah. Tuku semur. Semut. Semur wae bucek. Semur. Tuku semut. Ngelurejo tansah makmur. Asik. Oh, semur. Oh, semur. Dengarku semut. Krungu apa? Semut. Nah, sama kan? Oh. Aku ya dengernya semut. Pak, pancen kupingmu ki ngangrang kok. Wis ndredeg aku mau kok mburine mut. Apa iki mburine mut?
Tansah. Ya semut ya iso. Oh iso. Nek semut Hah? menyang yojo, Menang tuku ya semut. tuku semut. Ngelor aja. Ndon ndi? Ngelur. Ngelor aja. Ngelurejo Ayo. tetep semangat. Sengkut. Sengkut. Gumregut. Gumregut paut. Ayo Yun. Ngawur wae. Ana ula. Bengi-bengi malah dolanan ular. Sekarang ya wis Awas. iso ya. Awas nek gubet lho. Ulane gedhe. Nek mung cilik ra kanggo. Mugi warga Ngelorejo sehat-sehat awake. Amin. Ya Bella ya Bella. Ya nek gedhe iki sehat awake ya. Yo. Mas Paijo, Sapa wae Pak Ijone? Mam Sukun, Man sukun. mugi warga pundi? Ayo. Ngelorejo Rejo. tansah rukun. Amin. Iki wis magentekan iki. Ya ra entuk padha lho. Yo. Ya. Mikir. Yuk, kamu yuk. Iki saru biasane. Boten. Wah, jangan khawatir wae. Awas. Iya kok sok jenes iki ya. Bathukku amba. Ah. Ora jenes to Pak Dalang? Ora, Urung. Bola. Wong bathuk kok jenes. Lah nggih to Mbah, jare kula jenes. Ora anak kowe iki apik. Ora jenes. Go Bali ya Mbah? Heeh, ora jajorok. Bathukku amba. Bathuk sing ngendi? Nanging ngangeni. Oh, Ya. Delok sepira to? Semoga warga Ngelorejo sehat selalu dan lancar rezeki. Amin. dawa banget. Soale campur basa Indonesia. Ah iya, Dadi Apa-apa. dawa. Ora apa sing penting titi Dongane. polone tepat. tepat. Betul. Titip poloe. Ayo Sembodro, sapa? Ayo Mar. Marisa. Marisa. Tuku mari Mas. Mariso. Citak botol kuwi Jemek. sambenku. Wah, Mulane kok pothok. anu dulat-dulit. Kuat. Mugi warga Ngelorejo. Munggah lah rasane baleni. Ora. Bali. Pancen delik ngono apa? Ngelik. Kira anu swara loro. Tut peto tut. Dinding ento. Mugi warga Ngelorejo tetap bersatu. Mas Ketut iki. Digarapi sing gender kok derek. Pancen senengane Maeko kok. Heeh. Aja Maeko lho. Pindah aku. Ah, napa? Caper biasa nek tukang gendang gitu. Tenang wae, melu aku wae. Kuwi anggere sindene ayu-ayu ngono kuwi. Gender iki karo nah iki. No. Bahasan tiba. Taksi. Ya Atraksi. endah. Ya iki. Endah. Ayo Bune. Ayo Bune. Mbah Sehono. Halo. Hai. Numpak gajah. Numpak Pak gajah. Mbok numpak liyane. Lah numpak apa, Mbah? Manut lah. Arek liyane wis ora kuat. Mugi warga Ngelorejo pinaringan berkah. Amin. Cerdas. Cerdas ya iki nek Nah iki. iki. Nah, iki Lah iki mesti- lho burung kenalke iki mau. Nek iki mesti nganggo bahasa Inggris ya. Oh, coba Mbah nek nggo bahasa Inggris piye? Bisa. Coba Mbah coba kenalno. 1 2 3 4. Yo. 1 2 3 4. Miss Miss siapa ya namanya? Kok kayak isih gadis. Miss. My name is Oriza. Oh ya. Oh kan? My name is Sehono. Oh ya. Yeah, very well, thank you. Oh iya.
Where Terima are you kasih. from, Oriza? Anu wis plong. Wis Mbah kok ora ngono. Oh, Jawa kok. Jawa, Oh, Mbah. saka iya. ngendi, Mbak? Saking Piyungan. Oh, piyungan. Nggih. Atuh sih. Ah, Oh, bu mati. 好三不左不直 Yo, wis juara tak kedak kowe ya. Ayo, Mbak. Nano. Simon Oriza. Simon usul. Lah iya to. Ning kene iki akeh banget kok ya nang ngene Mbak Tati, ora ning ngene. Mas Toro ya main lho, Pak. Ning Ngelita. Ning ngeboti Mas Syekh ono ro, Mbak. Oh, Alisa. nyoboti Mas e Yo ono. gentenan ora kono terus. Monggo Mbak Oriza. Monggo Mas Imo, kok Mas Imo. Maem telon. Ah, Oke, slontrote. Telone dawa-dawa. ah. Kono mau gede, kene dawa. Oh, ya beda selerane dhewe-dhewe. Cetha tunggune Mbah Sih ono. Udu Itu ta, Mbah? Udu. Nek wis ngerti aja ngomong-ngomong ya. Oh, ora. Mugi warga ngelur aja sukses sedaya. Amin. Nah iki konge. Ibu Kris. Iki Mbak Yoku. Nah ya, Ayo, Mbah. Monggo disapa Kang Mbok. to, Mbah. Monggo Kang Mbok. Sang Mbok. Dos kalih. Terus pundi di, Mas? Nggih sae. Pripun? Dangu mboten pinanggih. Oh, gitu. Nggih. Lah sampean ora kliri aku. Lah. Lho lajeng ngampiri omahe pun pindah ditegur wong. Konangan saiki. Mbok ya ora do ngono kuwi macem-macem kene iki wong lurus e kok. Tak slentrek. Nggih. Bu, kei kenalke sik Mbah ngono kuwi lho iki Ah, anu nggih. Mbah Mbak Sinten. kenalke. Kula ke napa niki? Kenalan Kenalan. rumiyin, Bu. Kangge para. Nggih. Nggih, sugeng dalu nggih Nggih, para nggih. pamirsa tradisi. Kula saking Bangun Tapan. Bantul. Bantul. Naminipun iya bener. Naminipun Nami kula Mbah Uti. Bauti Kris. Bauti Kris. Kris John. John Kris. Parianipun Bu. Bu Kris. nggih. Nggih. Kula cobi nggih. Alah biasanipun dicobi panjenengan Sak tekane. langsungan mboten cobi-cobi. Oh iya sak. Pak Paino. Wah. Enten monggo. Nostalgia itu Pak Paino. Sok Agustus jare rabi. Wah. Cemburu ya. Warga Ngoloraja. Apa ya? Ora apa-apa. Seneng tradisi. Amin. Sing gampang, Sampun lho, Pak. Hah? Sing gampang. Sapa iki sing ngongkon? Sapa? Sapa sing ngongkon? Sing jaipong ya. Oh. Wani gelar wani gulung, ayo coba. Parian. Mas sapa Parian. jenenge? Abi ya? Sing. Abi, yo Jatuh. Abi. Abi. Ya wah apa to kok regeng banget. Pak Sanjoko. Wah. Mas Joko. Sarunge mambu. Sarunge mambu. Mugi warga Nglorejo sehat selalu. Ya, pinter. Ayo ateng ya ateng. Dadah wis spray. Panas udan panas lengaling caping gunung. Oriza. Nadyan wadon sarata Komando
kang suarane Lajeng ke mengke nyuwun Pak Ibu sing nembang Cape Gunung nggih Bu nyuwun. Nyuwun berkah Bu Kris langgam Cape Gunung. Nggih. Bar niki lanjut dangdut nggih Mas. Nggih. Mas Abi. Ah. Pak Sanjoko.
Renggeng, Gunung Guma Gayeng. Renggeng. Gumiak. Gumyak, jeh. Itu sampun katuraken. Nggih, nggih, mumpun kapun aturaken caping gunung. Nggih. Lanjut, mbok menawi wonten pamundutan? Wonten melih mboten? Bapak Ibu. Bapak wonten pamundutan mboten, Bapak? Nah, Ibu, napa? Ibu Kasmoro. Bu Kasmoro. Endi melih, Pak? Napa, Pak? karo nggo besek sah. Lah ya ben jelas to nek saka kadoan. Pak Simon apa, Pak? Mak Simon jaluk apa? Gubuk Asmoro, oke. Voting terbanyak Gubuk Asmoro. Iki apike aku ngejak sinden cacah telu. Oke, sapa Mbak? Wah lah wah. Ayo dipilih. Tak pilih dulu. Guys, kaya Walah triplek. Ora ngono to. Dila, ya. Bella, Heeh. Marisa. Oke. Telu iki sih ya. Wah iki roso-roso nek iki. Gedem. Ayo nek yo. Ya yo. Ayo kok parkoe. Ya, sing bener yo. Ya. Baris dulu, siap gerak. Siap gerak. Cukit. Maju sedikit. Cukit. Ngentuti. Nyentuti. Tangan nututi. Oh, Tangan nututi. pengen nututi. Tengene apa sih sikile? Heeh. Oh, tengen. Kel waju. Apa? Sikil kiwa maju. Kelo waju. Meneh ngentuti. Ngentuti. Tengen nututi. Istirahat tempat. Gerak. 4 jam. Lah kok 4 Istirahat. jam. Siap gerak. Ya wis, kok ora padha ya? Tak cek. Angel madhal kene. Karone militer dicek. Orang lurus barisane. Apa tuh ora padha. Ora iso lurus ya. Tepangel iki. Aku komandan nih. Oh, Piye ben kon Yuni durung nyanyi lho, ya engko gara-gara ya Yuni. iku gara-gara isih. Jen, pokoke kula ngaturaken gunging panuwun dene sempon didhawuh timbali wonten mriki acara rasulan napa merti dusun mugi-mugi ingkang dados pangajeng-ajengipun sedaya warga saged kasembadan ngaten. Amin. Lan kula kekalih mbok menawi anggen kula gegujingan keladuk dumateng masyarakat mriki saha Pak Dalang yunageni pangsami. Sami-sami semanten ugi kula nggih. Nderekaken sugeng kondur ngantos-atos Nggih. Sukses buat Pak Dalang, Sukses. dumugi tancep kayon nggih. Amin, matur sembah nuwun nggih. Nah, apa? Upama ta wektune ora winates ngono pengen limbukan terus ya. Ning ya suka parisuka ya kena ning wayang kuwi ora mung mligi tontonan ning ya tuntunane kudu ana ya. Mula lakone kudu di tuntaske nganti tekan sesuk-esuk babaring lakon iya Pak iya. Mergo isih akeh para sutresna budaya sing isih kepengin mirsani babaring lakon iya ayo Pak. Tak derekke Mak ayo Sawandara terus engko diteruske ning gara-gara seneng-senenge ya ana iya Mak iya. Enjing bidal kumuro saking jroning praja ingkang bala kuswa aprabusananira lir surya wetalira saking salanide arsa madhangi jagat tuk mungo-mungo paning sapucaking